sinten? Kula Pak Surono saking Papringan. Papringan niku pundi to, Pak? Ler KFC. Oh, Lor IAIN. Oh, nggih. Oh, iki ya termasuk lelembut wong saka Papringan. Papringan ki nggon lelembut. Niki damel kandos ngaten niki berapa harga, Pak? Ngaten niki. Niki mboten dijual kok Mbak Lisa. Mboten dijual. Napa pados sik bekas-bekas niku bekas. Niki anyar. Oh, enggak. Niki anyar enggal niki. Oh, baru. Baru. Oh, makin estetik lagi kalau yang bekas-bekas. Ono cabene yo. Wah, mambu. Ono selilit. Oh, yo mambu deh bener yo. Iya kentir. Iya. Matur suwun Pak Suro. Makasih Pak Suroso. Pak Surono. Surono kali Pak Min. Mbah Min. Kok saged kepanggih kali Mbah Min? Niki nek umpami wonten acara event tiap minggu kan kalih menika Mbah Min niki. Oh, event apa? Nggih, wonten sepeda gembira. Oh, sepeda gembira. Mungkin wonten kula, Pak. Oh, nggih joget ngoten lho. Oh, nggih joget-joget ngene. Oh, lah ora joget angel lho ngene-ngene iki ping 5/16 aku nek kaya wong setruk nek aku ra iso ngene-ngene. Angel lho. Semu ya. Terima kasih ya Pak ya. Oh ya tok prakteke 5/16 piye. Lah ya angel lho joget iki semu jajalen. Wong gendrok ae yo angel lho ngene jedet-jedet ngono. Angel yo. Ayo mah aku kon jajal kok. Dadak golek sendok bareng. Iya. Yo. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Ayo Mbak Tatin, ya coba iki Tatin campurke kaya ngene iki. Iya. Ayo. Ora tok sia-sia lho kuwi piyai sepuh lho, kok getak-getak ora. Mboten nggih. Nah. Iya. Oh. Iki ya raine ya ketok semringah no. Iya. Sinten? Pirang-pirang dina wingi nyambut gawe lambene mecucu terus saiki kok kaya bungah banget. Iya. Nggih, prei kok nggih. Ayo prei. Prei yo ming sepisan lho. Lanjur kon pirang dina? Ya paling ora 3 dina. Hah, kok suwen kok awake selak keju-keju. Lah kok nek kaya jenengan niku? Kaya aku piye? Ra sida ra ya iso sesuke iso ngono lho. Ra sida ngopo?
Ras dodolan. Ras dodolan. Aku ki wong wis menep kok. Berarti ora Kaya ngono kuwi nomor 140. mboten butuh ta? Ora tak butuhke. Niatku urip ki menyambut gawe wis ngono wae. Goleki sandang anak bojo wis rampung. Kok aku ora percaya ya? Ame ora percaya kowe kok aku kuwatir. Niki penantangnya ya udah ora percaya. Mudah meneng wae iki ya do percaya kok ya. Mboten mau sing tenan. Kudu digedhekke le prihatin saiki wis mulai tuwa ngene kudu gedhekke le prihatin. Iya. Tuwa napa? Tuwa kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk ngisor jek ngamuk. Ora wae ya lambemu iki. Aku ora tuwa kapuk aku saiki kasur busa ora. Apa kasur busa? Ora ono artine kok ya. Turu terus. Oh iya. Iya, wis rasan dadak werna-werna ora. Ana sing wah gunake kesempatan entuk gratisan neng hotel ya neng hotel karo bojone. Ha iya wis ben ra apa-apa men seneng wong nang omah men nganggo kloso itu wae. Sinten, Pak? Embuh. Mula Iki wiyagane ya do sumringah kabeh lho, ora mung sindene. Ya wis alhamdulillah mula kok mau bengi sepi. Sapa-sapa tak WA ora ana sing bales. Ya pene pateni no. Nah iya. Kowe barang tak video call le. Heeh. Kowe ya teneh piye nek Ora diangkat arep ro polahmu aku ki. terus ajeng ngopo nek weruh? Tak delok kaya ngopo aku mumpung prai sewengi iki polahe do kaya ngopo. Iya. Do teng gegabi ora karo-karuan. Heeh. Kula ya ming jajan, ming maem bareng. Waduh, ya keluarga penting. Yo, nembang apa tin? Nggih, napa panyuwunane wau tesin apa? Werna-werna. Iya. Engko sikik sabar. Liwong iki kari Dik. Liwong iki nek ora Prastiwi ra yes lho. Men Gusti Yuda ngerti polahe Prastiwi. Engko ora terus jobong bayi. Heeh. Gustine teng pundi ta? Sambel apa? Gustine wonten pundi? Oh lengganeng pendopo. Mboten ketinggal. Pendopo angkot. Halo. Napa, Pak? Pendopone pirang-pirang iki lho. Ah, nggih. Biasane Pak Dukuh. Ha iya, Pak Dukuh tukang kayu dadine apa-apa kari jogreg-greg ngadeg kabeh. Napa ndamel ki, Mbak? Ya ora ya jual beli panjenengan iki. Kowe arep golek ngono apa gerobak? Nggo ngapa? Nggo ngapa? Ayo dinggo kowe kok nggo apa? Ya Pesen apa piye tak pesenke. Ya, pesen. Soale kowe iki gedhe kudune. pesen 40 no. Gerobak 40. Heeh. Nembah apa sambel kemangi ya ana sing nyuwun Pak Arkadi Pak Diwata. Sambel kemangi nggih mboten ana apa. Apa? Sambel kemangi nggih ora apa-apa. Ya, wah nyentak-nyentak. Lara krungu? Aku ya ketularan budek aku. Nek niku mboten ketularan jan dasare yo. Ya ora kok Nek dasar. saya tua kan saya budek. Sing saya tuwa apa? Tua iki budek, beser, watuk barang ngono ki lho. Kabeh iki bakal esuk ngono kuwi. Lah lagi ngomongke. Rasa aku kowe wis sok mangsa kalane ya ngono kuwi. Iya. Wis Lah, awake lemu, tuwa, lu mlaku rekoso kowe sesuk. Gendiyek ngono. Anggere watuk karo nguyuh sithik crit. Iya, pengalaman pribadi apa piye? Ora pengalaman wong tuwa iki ngono kuwi anggere ngono ki miser ngono kuwi. Jenengan nggih, Pak? Urung aku. Oh, urung. Iya. Tak kira nek pengalaman Sesuk kabeh yang ngono kuwi sing jeneng organ tubuh wis mulai tidak bekerja dengan baik ya mung ngono kuwi. wis dodol nggih. Ah iya. Wis apa? Dol. Wis dodol apa wis dol? Wis dodol. Wis dodol. Wis ora pakem rime. Nah, ora apa-apa. Iya. Mangga sambel kemangi. Ya. Langsung. Nganggo dibawani ora? Ya kilok-kilok dienggo apa genep-genepno? Ya dibawani ra apa-apa. Bawane napa? Lah sakarepmu. Kuwi sinden kok takon wae to. Kowe iki nyambut gawe sangu apa e?
Sing jeneng sinden ki sangu tembang samu gending kok ming bawane napa? Nembang napa? Lah engko nek aku waton ngarani ya piye? Ora piye-piye. Lah piye-piye? Nggih, sing biasane mawon nggih. Biasane apa? Biasane nganggo ndok. Ndokku doyan apa kowe? Rak. Iya. Mambiat ngadeg ora, Pak? Engko sike kok ya, aja di kowe iki mbok yo karo wong tuwa kok. Lah, Jumeneng, Pak. Ngono. ajeng jumeneng mboten bapake. Mangke, Pak. Mangdeke, nggih, nggih. Wadeke. Ra gelem e. Kowe ya meso telaten apa kowe? Lah pripun ta ngedeke kok? Ah iya aku ya ngomong kowe ya meso telaten apa? Ya gliak-gliak ya, Pak. Suwe lho wong semono kuwi. Suwe le ngopo? Ling adeg lho. Ya nek tak ceklir. Arung karuan nek sikile do emu-emu rak yo alon-alon. Jajal apa, Pak? Ayo tak deke ya, Pak ya. Rawani. Loh, ngadeg dhewe. Mriki, sadi mriki. Oh nggih. Mriki. Kula nembang jenengan sing Coba Tin. Kuwi saben bengi mesti ngetutke takonono jane asmane sapa takonono. Men padha prisa engko nek misale nusul meneh oh iki Pak Anu mendo. Ben terkenal. Mancepeng niki mike. Kula asmane Mbah Min, griyane Jalan Sukun. Jalan pundi? Jalan Sukun. Sukun. Gayam. Gayam. Nggih. Walah tanggaku to. Masa karo tanggane ra kenal lho. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Nggih. Wah. Sampeyan niku napa kok dadak yasa gelungan barang dawa niku? Sampeyan kok seneng nusul joget niku dasare napa? Seneng napa pripun? Namung dasare niku kula seneng. Oh, nggih. Sekeng Nggih. Jalan Sukun numpak napa? Dalem Jalan Sukun numpak napa? bonceng. Bonceng. Nggih. Oh, dampiri kalih menika. Nggih. Joko Sendok nika. Nggih. Nyun sewu nggih. Ternyata anak buah jenengan ta. Iya. Wah, malah kewirangan. Nyun sewu. Gek niki roke jenengan. Roke ndasmu kuwi. Kok mbok dinggo? Kayak melu joget ten mriki lho, Pak. Mau kowe wae mesti wangun. Nggih. Lah wis kaya ngono. Nggih, matur sehat nggih, Mbah. Sehat. Alhamdulillah. Amin. Pokoknya atine seneng niku sehat. Nggih, Sampeyan anak- teng omah brunek Nggih. nonton wayang atine seneng Nggih. joget sehat. Mbah jenengan barakane bapake jenengan kok. Oh, bapak kula pun mboten nonton. Nggih. Kok sampeyan isih? Nggih. Mbah, Nyun sewu. jenengan selama joget niku pun entuk duit. Pun asal wau enjing niku nyambut damel. Oh, mboten nek pas joget ngeten iki lho. Nyambut damel napa? Jual bambu dan reparasi lincah. Wow. Nek dereng nyuwun dalange niku lho. Nggih sampun kathah. Monggo kalih Paringi. kalih Mas niku tak paringi nggo. Mengki nek pas wayange wiwit sampeyan jajan maem sing marek nggih. Nggo. Awas lho Mbah alon-alon mengke. Mbah Min nggih. Sesuk niku dikeki niku. Nggih, Mas sami-sami. Lho kok mung siji? Oh nggih, niku sekawan, loro-loro. Kula dikeki. Mboten, kalih niku mawon. Mengke ndak dindas-ndaske Nggih, aku pun. napa. Dek mriku nggih. Lenggah melih nggih. Sesuk capinge niku tulisane Sena dirangi. Lah napa ta? Ayo aja. Wong aku ki weruh bakul apa wedang ana tulisane bakul wedang Parman ngono kuwi tak tukoni ning tendone tak slomoti men ambruk. Ha Parman ki jenenge bapakku. Lah ngen kula ya ana lho, Pak.
Ngendi? Biyen kula Apa? angkringan seno ngono. Ngendi kuwi? Kono Klotes. Sok tak slomotane. Lah ngopo men kondang lho. Kok dislomot? Iya, ya wis terus Dit. Wis kula terus anteng banget ndonga. Seneng kok ya oleh duit. Rasane malah tentrem nek iso menehi bae kae dhuwit iki atiku terus maknyes ngono. Lah, Aku sinden ki rasane terus kene kaya kelangan. berarti selama ini enggak ikhlas? Enggak, jujur. Lah, kenapa dikasih? Lah karena kan minta, mosok minta enggak dikasih, Ya, nanti marah. Ya nek enggak mau ya enggak usah Kalau dikasih. minta enggak dikasih terus nanti gedruk-gedruk. Siapa itu? Enggak tahu. Gandeng pelambiangan. Aku ora kaget. Aku kaget Nah, syukur aku wis persiapan kok wis. Lah tak kira nek iki ra ono lho nek sambel. Lah wong bawane we nganggo kuwi blang tangtung. Pancene Denko ki. Oh, kamu berani sama saya Denko? Berani saja sama-sama susunya kok nggak berani. Ya enggak, beda no. Oh. Iya terus. Awas ya kamu Denko. Anak baru mau macam-macam ya. Nyerambai Noswan Toro Banyu Banyu wangi kelana kenang wetan segara iki dong apa ya? Kan linggo, nah linggo. lor Laran kita Iki mau apa ya, Denko? Aku kan joget. Lah ya ayo karo kowe. Pisan-pisan aku tak ngedeke Denko oleh mboten, Pak? sakarepmu. Sesuk awas nek saiki ra ono sing ngendang dadine aman. Kok sapa-sapa kok arep tok dege iki? Lah nyebai kuwi Denko get-geti terus nek ra tak pae kok. Sapa-sapa arep didege iki leh mung ngayahi kepiye? Iya. Belah. Pelam biangan pelam biangan aja takkan susah
melyaring Taman Sari Nuswan jangan
Embel kemangi diaturake. Heeh, iki mau saka Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya. Alias Sinden Wengis. Iya. Sinden Wengis. Ayo Mbak Elisa, or karo Salaso. Ya. Tes. Yo, masih bersama Elisa Urcarus Alaso Sinden terpeken terkeren seantero jagat lelembut. Tak lungoke apik-apik jebul. Sinden terbeken terkeren sejagat lelembut. Iya, kok iso sejagat lelembut tipe ya kono kowe melu dalang lelembut kono. Hah? Lagi? Dengkulmu melocot ya. Iya, malah nuding aku ya iki. Ya. Soan wonten Singosari, Taman Singosari. Taman Singosari. Launching niki, Pak. Peresmian sebagai Pak Wakil Bupati. Oh, mantul, mantap betul ya. Singosari berarti. Sing menyanyi, olah, menyanyilah ngono ya. Sari berarti indah, berarti menyanyilah dengan indah ngono. Nah, bergaullah seperti nyanyian yang indah. Ya. Ngawur banget. Ora ngawur ya apik kok kowe ya bener ya. Singo wis ngarani. Apa? Galak ya iso. Oh, galak. Wah, iki berarti apa nggon galak ini iki? Ora nggon galak, singo kuwi ngarani Galak Sari itu indah. Oh. Taman yang betul-betul menampilkan kegalakan tapi keindahannya juga ada. Oh, masuk Pak Eno. Masuk wong tamane nang ngisor jembatan kok ora galak. Oh iya. Tapi apa ya Pak iso merespon kaya ngene iki wangun temenanan ya? Masuk. Wong iki ana sing aneh ya, Pak. Aneh apa? Aneh iki nganggo basane ngawur kabeh, maksude diganti-ganti. Iki ning kono sing nggo papan nggo mangan dijenengani griya dahar. Kok aneh? Ya bener, nganggo basa Jawa. Griya rumah dahar mangan berarti rumah makan, ya kan? Resto karepene. Terus kuwi dijenengani ruang pertemuan lah. Lek kene basa Jawa lek kono bahasa Indonesia. Ya ora, kudune ya tetep basa Jawa ngono lho. Apa ruang pertemuan? Lah ya apa ruang pamane ruang ya papane ngono ya. Papan, pertemuan berarti temui panggih-panggih ya. Berarti papan panggih-panggih ngono. Papan pepanggihan kok panggih. Ngono misalane ya ngono kuwi kaya tulisane toilet ya aja toilet ya. Apa? Tempat nguyuh. Apa? To kuwi loro ya, tu loro ya. Toilet berarti nggo sing ngising ya. Apa seliyane ngono lho digoleki sing basa Jawa. Kae ora ilet. Ning tambahi es. Oh, beda. Nek ilet ki beda. Toilet ya diganti basa Jawa. Ayo wangun ya, Pak. Anu apa jenenge misale ditulisi. Nek ngising apa basa Jawane? Basa sing luwih wangun. Iki ana Gusti Udo barang kok muni ngising. Ya iki dirembuk ben mengko nek apik dienggo papan. Bebuang. Oh ya, buang apa bocal. Bebucal. Papan bebucal. Lah kan wangun ya. Sisan ning ngode basa Jawa ngono lho. Ini aksara Jawa apa piye ngono dari saran saka Sinden Kentir no. Iya. Kandhani iki ana pesan saka Jakate Lelembut kuwi mau. Jakate Lelembut engko men dipikir karo Pak Duko. Nggih, iso diganti ya ora apa-apa. Semakin bagus jadi tren. Jadinya besok anak-anak muda di sini makin kece ya kan. Oh no. Ngisor jembatan. Nah, jembatan. Apa jembatan? Mbok aku ora ngerti. Ora metu. Jembatan kata dasare apa? Jembat. Hah? Jembat. Jembat artinya? Tempat liwat, jembatan. Iya. Oh iya. Nek rambutan kae dijenengi rambutan mergo rambut dari rambutan. Ya, durian kae mergo ana durine. Duri ya nek jembatan ya mergo jembat ya. Haning jembat ya apa aku ya ora ngerti untuk sakene. Pasene ya ora iso nerangke. Kentir. Susah aku kowe iki nggagas kowe iki susah. Tak ati-ati ya ora nyandak. Nek tak blusukke kok le omong ya tok leh. Tok leh ya apa? Tok leh kanan tok leh kiri. Ora tok leh ki ya apa anane ngono lho. Apa anane? Lah iya dong. Bocah ora paham ya ora apa-apa. Iya.
Ayo kowe nembang karo Oh, nembang. nembang nggih. Nembang nggih kalih bapak-bapak niki nggih. Hah? Kalih bapak-bapak niki malih nggih. Iya engko le njoget. Kula niku penasaran lho Pak Seno. Ngopo? Niki lho bapake sing sendok Pak mriki Pak. Nah. Panjenengan kula ajeng tanglet-tanglet nggih. Ampun dase mumet nggih. Kula tanglet riyen. Niki pun rada mumet ya Mbak. Oh ampun mumet. Niki mangke, wah ini sangat estetik sekali ya. Estetik itu apa? Wah ya estetik indah ya. Oh. Iki menggunakan sendok dan tutup botol. Tutup botolnya ya ora ya beda-beda. Ana tutup botol macam-macam iki. Botol-botol apa mawon niki? Komplit niki. Oh ana Presti napa-napa niki presisi. Terus sendoke niki ndamel benten-benten nggih. Pripun? Benten-benten Oh, nggih. nggih. Berapa dino nih? 1 minggu. 1 minggu. Tiap malam. Ben dinten ben bengi. Iya. Wedang tenan. Dinggo iki dalange iki ne. Ayo saking senenge kok. Sing iki lho takoni mu asmane sapa? Nek kae Pak Min. Nggih, niki Pak Min. Pak sinten? Kula Pak Surono saking Papringan. Papringan niku pun Pak. Ler KFC. Oh, Lor IAIN. Oh, nggih. Oh, Iki ya termasuk lelembut wong saka Papringan. Papringan ki nggon lelembut. Niki damel kandos ngaten niki berapa harga Pak ngaten niki? Niki mboten dijual kok Mbak Lisa. Mboten dijual napa pados sik bekas-bekas niku bekas. Niki anyar. Oh, enggak. Niki anyar enggal niki. Oh, baru. Baru. Oh, makin estetik lagi kalau yang bekas cabene ya. Wah, mampu. Ono selilit. Oh, ya mampu deh bener ya. Oh iya kentir. Iya. Iya. Matur suwun Pak Suro. Makasih Pak Suroso. Pak Surono. Surono kali Pak Min. Mbah Min. Mbah Min. Kok saged kepanggih kali Mbah Min? Niki nek umpami wonten acara event tiap minggu kan kalih menika Mbah Min niki. Oh, event apa? Nggih, wonten sepeda gembira. Oh, sepeda wonten gembira. jahat-jahat. Mungkin wonten kula, Pak. Oh, nggih joget ngono lho. Oh, nggih joget-joget ngene. Oh, lah, Nek ora joget men. angel lho ngene-ngene iki ping 5/16 aku nek kaya wong setruk nek aku ra iso ngene-ngene. Halo. Semu ya. Terima iya. kasih ya Pak ya. Oh ya tok prakteke 5/16 piye. Lah ya angel lho joget iki semu jajalen. Wong gedrok ae yo angel lho det ngono. Angel yo. Ayo mah aku kon jajal kok. Bunta tak golek sendok bareng. Iya. Yo. Nggih, napa nembang? Oh niki wonten tembang tresno digantos mawon napa? Apa? Tembang kangen ya. Ya tembang kangen. Nek tembang tresno angel nganggo keyboard wis sing padanging surya nanging beteng ning cengelmu. Oh. Ora kowe kok malah wis apal lagu-lagu. Iya. Ya wis ben. Ya ora Pak, logikane ngono ya. Padanging surya iki metengi cengel ya. Apa? Meteng marak cengele. Padange surya. Apa meneh nek wong Bantul ngono. Nek mangkat ngalor ning Jogja ngono ya kan kena srenge ngene iso kiwa karo tengen ya. Engko nek mangkat kena bar saka timur sike dari separuh cengele separuh ireng. Kok nek Bali ya genten cengele sing kene sing ireng ya. Kowe kok malah gagas tekan semono bareng. Terus anggapmu wong Bantul ki raine ireng-ireng ngono piye? Dudu raine cengele. Ya rai barang kok Rai ya. barang, Mangkat ya. kerja kene kena srengenge. Bali kerja kene kena srengenge. Oh, iya, Dadi iya. wong Bantul ki kene kireng irunge putih wong Bantul. Sing irunge putih ya sing bentenge. Yo dibawani. Mingkar mingkurengo kara Oh, Pak Min wis menyerah. Gebelek tipis Pak. Hah? Oh iya kepo yo arep ning kali ne. Beser. Jangan di kali Pak, di toilet sana loh Pak. Jaga kebersihan. Iya. Kayak le ucul-ucule petang dino dhewe. Akarono karenan marti si
muni gocai Pak ngono kuwi ya geli aku nek. Sapa? Kayak ono bapak-bapak iki lho. Gocai lho Pak ya engko tiba mesakake. Gocai iki apa abot apa? Iya. Biar kowe ya. Aku nganti melu ngampet e. Ngampet. Hati lho. Aku nek wong sindene do meteng-meteng kuwi do latihan kok ngono kuwi. Ya, sesuk nek nglairke ming kari nembang. Sinewong resmine Kidung Budater. Suwa. Langsung cepet ya, Pak. Iya. Sinupa Sinukarto mreh Kretarto pakartine ngelmu Kang tumrap neng tanah Jawa. Aku nek kelingan kali kene iki, kelingan sik ngrebab iki lho. Iya, napa? Tahu tak apusi, to apusi piye? Tahu tak apusi. Njupuk apa njupuk wah iki sapa ngebel jan wis. Njupuk apa? Njupuk iwak aku mancing to. Entuk iwak. Kecantol niku. Cemplung ya ngono. Yo langsung jero lho. Cucule kathoke. Kathoke cucul. Amit-amit mung kathok cekak. Grubyuk. Tekan tengah ya ming sak dengkul. Terus dilang-dilang. Monggo akeh wong delok kae ya set etel kae. Ya ora apa aku seneng nek maika ngono ki. Iya. Aku mau gemeng aji Ya. Monggo tembang kangen. Dados ya.